Bismillahirrahmanirrahim. Kita melanjutkan kemarin. Au siapa malam yajib disebutkan tadi. Masih bab nifak. Bab apa ya, keluar murtad. Masih bab murtad. Orang menjadi murtad itu termasuk aujaba malam yajib, mewajibkan barang yang tidak wajib, isma'an kadzalik. Au nafya masyru'iyati mujma'i alaihi kadzalik. Au nafya masyru'iyatin utawa nafeake barang sing disyariatke karo Gusti Allah. Majmu'i alaihi kang den sepakati apa alaihi masyru'iyah kadzalika itu kaya mengkono iso dadi murtad. Barang sing disyariatke senajan iku mungkin remeh iki contone ya nek Senin kok nek apa netoki disenaki kuku kan ana misale nek brengos dipotong, nek jenggot dingu diminyaki kan gitu ya. Ini kadang masuk minyak wong jenggoten, padahal itu bagian dari sunah-sunah Rasul, ngingu jenggot. Nek sekedar tak cukur kayak bang tak cukur, tapi kan orang istihza, ya orang nafiyah masyidate. Jadi syariat mengukur bringos, ini apa motongi bringos, atau ngingu jenggot diminyaki. Di bagian min sunnati Rasulillah itu jadi istihza ya jadi nafikan. Au azama alal kufri utawa azam ki nejo alal kufri yang tasih kekufuran. Fil mustaqbali ing dalam waktu kang diadepake. Sesuk aku arep kufur misalkan muni ngono. Iku iso dadi murtad. Au ala fil syai'in utawa ing atase agawe suwi-wiji mimma saking barang dzukira kang den tutur apa ma ay minal kufri di annawa ayat fil hal utawa nglakoni suwi-wiji ora sekedar azam nglakoni nek bukan au azam alal kufri nah iki au ala fi'li syai'in mimma dzukira dadi merencanakan kufur kuya kufur murtad apa meneh melakukan kekufuran kang saya murtad. Au taradada fihi utawa miter-miter ki kufur ora kufur. Ono kuwi. Wis wudu borong wis wudu yo ora wudu. Iki nek miter-miter au taradada fihi. La waswasahu, ora waswas. Was-was mbek miter-miter ki apa bedane? Was-was. Nah biasanya was-was sih dicontohkan dengan wudu nak lauk nang kae wis ping 3 tambahin maneh ping 5 ping 10 nah iki was-was. Au angkara sahabata Sayyidina Abi Bakr utawa ngingkari kesahabatane Abu Bakar. Abu Bakar kan sahabat utama, sahabat kan Nabi awaluman aslama minar rijal. Itu Abu Bakar. Orang-orang Syiah ini kan angkara. Orang-orang Syiah mengingkari kesahabatannya Abu Bakar. Mujari merebut kekuasaannya Sayyidina Ali. Nah, iki iso dadi murtad. Angkara sebatas Sayyidina Abi Bakrin radhiyallahu anhu. Au risalata wahidin minar rusuli. Utawa mengingkari kerasulane para utusan. Salah siji saka para utusan. Al-mujma'i ala risalatihi kang den sepakati apa ala risalatihi kerisalahane wahidun minar rusuli iki. Jadi misalkan sing cekakan Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, tekan Ibrahim, Lut, Ismail, tekan Musa, Isa, Muhammad ana selawe.
Nabi sih percaya Nabi Isa diingkari. Tapi dadi kubur, dadi murtad. Senajan awake dhewe iku ora megangi syariat Nabi Isa, nah, sing kitab-kitab Injil ning awake dhewe tetep yakin Nabi Isa kuwi Rasulullah. Kitab Injil ya kitab Gusti Allah. Kitab Zabur Torah ya kitab Gusti Allah. Ora kena istihza karo kitab Injil. Ora kena apa meneh istihza ngingkari ya ora oleh. Termasuk kerasulane Nabi Isa, Nabi Musa, tekan Nabi Adam, kabeh Nabi selawe iku rasul. Nah, itu ora kena diingkari. Mulane kudune apa? Adam, Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Syuaib, Musa dan Harun, Zulkifli, Dawud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad, Nabi kita. Jangan TK. Tapi yang ngapalnya dilakukan kan gampang. Kuwi termasuk nabi sing wajib diapalke jumlahe ana selawe. Berapa kira-kira? Mboten. Mulai diapalke. Selawe. Kalera utawa nggo sing sae Arab. Buk Adamun Idris Nuh Huduma Saleh wa Ibrahim kullu mutaba. Iya iso. Iku kerasulannya, kenabiannya harus diyakini sebagai Rasulullah. Cuma syariatnya yang dipakai syariatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Termasuk kitabnya, ya kitab Injil, kitab Taurat, kitab Zabur itu kitab Gusti Allah sing kudu diimani, nek diingkari dadine murtad. Au jahada harfan mujma'an alaihi minal Qur'ani. Utawa ngangasi jahada ki yo ngangasi kadang-kadang dimaknani ngingkari juga. Utawa ngingkari, ngangasi harfan ing sak huruf wae. Mujma'an kang disepakati oleh huruf mau minal Qur'ani sing Al-Qur'an. Misalkan ning kono Yasin, nah, utawa sing siji Nun. Nah, wal kitab yo mah, nun wal qalam yo mah yasturun. Nah, nun kan sak huruf. Nah, lagi terus digawa nun ki ora termasuk misalkan seperti itu. Iku bisa dadi murtad. Sak huruf apa meneh sak ayat, sak huruf sak kalimat ora kena tinggali. Sing mujma'an alaih. Sebab huruf itu ana sing mujma'an, ana sing ora mujma'an. Misalkan nulis samawati ngono ki ana sing nulis gedhe berarti. Samawati ora ana alife. Nek manjur ana alife wae bener, tapi harusnya tidak nyadar. Nah, huruf kan aslinya dulu kan ana alif samawati. Nah, misalnya seperti itu. Ya huruf-huruf sing dimupakati ya bismillah itu kan bae sine mime itu ittifaq. Itu ora kena tinggal termasuk huruf sing ora iso orang di manane nun yasin kaf ha ya ain sad. Nah, itu ora kena diingkari. Nek diingkari keberadaan huruf itu di dalam Al-Qur'an iso dadi murtad. Ingkari kitab Injil ya iki berapa sih? Kitab Injil wong-wong gak kita. Nah, sebutan kitab Injil kan kitab Gusti Allah. Ya kitab Injil Nek kaitan perjanjian baru kan perjanjian lama. Injil Matius, Injil Lukas, nah, sing jelas kalimat Injil itu kalimatnya Gusti. Jadi termasuk dengan kitab tauhid, ana kitab papat sing kudu diyakini iku Injil, Taurat, Zabur, Al-Qur'an. Itu maksudnya kitab Injil sing asli sing saiki ora ditemukan di kita. Injil saiki kitab kotor. Nah, kudune ya Injil sing bahasa Indonesia ngono ya. Itu kudu kitab suci. Ya termasuk kalau Zabur kan awake dhewe ora tau weruh Injil karena wong Kristen kene yo aku yang duwe kuwi Injil. Tapi kalimatnya ora Injil ngono Alkitab. Alkitab. Dengan sing pertama perjanjian baru, sing mburi perjanjian lama. New Testament karo Old Testament. Nah, ya nek sing Injil sing Old Testament ada sebagian terjemahan itu mungkin ada benarnya. Ini sebagian ada rubah-rubahannya. Tidak secara total memang. Banyak pelajar-pelajar yang baik di sana. Tapi yang jelas
Bukan Injil sing bahasa Indonesia kuwi, tapi Injil yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Isa. Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa. Zabur yang diturunkan kepada Nabi Daud. Nah itu wajib kita imani, walaupun kita tidak melihat kitabnya. Auzada harfan fihi mujma'an, atau utawa nambahi harfan sak huruf ing dalam Quran sing mujma'an ala naflihi, sing disepakati ing atase ora anane huruf kuwi. Ning Quran cetok ora ana huruf terus ditambahi. Kadang-kadang sok kelewatan ana WA kae ana kalimat ilah, ilahnya dibuat terus diposting utawa ditambahi. Sok terjadi di Quran sing palsu, nek iki waspadi Quran iki. Nah, nambah sak huruf, ketae huruf ilah kae tapi maknane iso beda. Mu'taqidan annahu minhu, mu'taqidun halih yakini annahu sunni huruf mau iku minhu saking Al-Qur'an. Jadi nek nambahi huruf dengan Al-Qur'an, diyakini itu bagian dari huruf Al-Qur'an, iku dadi murtad. Au kadzdzaba rasulan, utawa mendustakan rasul, iki ya murtad. Mulane saking hati-hatine ya, karena hadis itu dibawa oleh sahabatnya bilang tapi tiba-tiba wong aku ae ngepol. Akhirnya wong ikan ya reno-reno, ana sing jujur, ana sing rada jujur, ana sing cerdas, ana sing ora cerdas, ana sing kelalenan. Akhirnya hadis ini klasifikasi tetap hadis, tapi ana klasifikasinya. Ana sing sahih, ana sing hasan, ana sing dhaif, ana hadis muqatta', ana hadis mu'dhal, ana hadis macam-macam. Nah itu diidentifikasi dalam rangka menjaga biar tidak terperosok dalam kadzdzaba rasulan. Au sahara ismahu, au naqasahu, utawa ngurangi rasul. Bitafil kok ngurangi itu ngene wadalika kal Yahudi. Kaya Yahudi sing ora ngakoni kerasulane Muhammad. Nah itu wong Kristen iki kan ora ngakoni kerasulane Muhammad. Iki ya murtad. Dadi rasul sing wis dimupakati selawe ora kena dilongi. Au sahara ismahu, utawa mentasir. Mentasirnya cara bocah-bocah ya nyek nginakake asmane para rasul. Misalkan Muhammad menjadi Muhammad, diangkala Muhammad masalah. Mungkin ana kalimatnya diangkala Muhammad ditashir. Tashir iki kan dicilikke. Bahasa wong kamunge ngenyek. Because ditahkiri kelawan aja ngino Nabi Muhammad. Au jawazan nubuwat ahadin ba'da nabiyina Muhammadin. Au jawaza utawa membolehkan nubuwat ahadin ing kenabiane wong suci ba'da nabiyina Muhammadin dalam sawise nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utawa sak ba'dane Nabi Muhammad sedo iki mengakui salah suci wong dadi nabi. Kan ana Mirza Ghulam Ahmad sing diisukan juga Rasul sakwise Nabi Muhammad. Anu Musailamah sing ngaku nabi juga. Nah, nek iku awake dhewe ngesahke Mirza Ghulam Ahmad iku ya nabi apa rasul, utawa Musailamah ku ya ngakuni iku sebagai nabi, utawa Musaddiq kemarin sing mutakhir, Musaddiq nabi baru. Nah, lah iku kok ngakoni awake dhewe iku murtad. Iku iso dadake murtad, metu saka agama Islam. Iki contoh-contoh kauliyah sing berkaitan dengan kemurtadan akhirat karuan. Makanya di dalam hal lisan mengucapkan sesuatu yang menyangkut syariat itu kudune hati-hati. Termasuk sikap terhadap Quran, terhadap Rasul, terhadap kitab.
iku kudune hati-hati. Nek ora hati-hati kadang sok terperosok ngon umur kadang. Wal kismusani utahe bagian kang nomor loro iku al afalu murtad sing bangsa penggawean. Nah itu kan bangsa kaul. Murtad sing bangsa kaul, pengucapan. Contohnya kasujud lisan amin. Kaya sujud maring brahala. Sujud kaya itu kuwi. Nek sapa Gus Brak nek nyentuke nek sujud ning reca, sirah dinggokke ning kono terus sikile dangkat sah ora? Sah. Nek sujud ning reca kok gampang iki sae. Sikile dangkat dikulit rambut dangkat. Sujud ning ngarep musyrik ora musyrik. Sah ora sah. Sujud ning reca. Iku iso dadi murtad. Sujud yang seringe yang murtad. Aw makhlukan akhir. Utawa sujud maring makhluk liyane. Sujud ning makhluk liyane yo ning gunung, ning apa jenenge sembarang lah. Pokoke sak liyane Gusti Allah disujudi. Iku iso dadi murtad. Ini kafir fakir ya coba. Ya saya bisni. Aku tahu meneliti sebuah kitab Tafsir Khatir ini sok tahu diwaca Pak Yai Zuhri juga tahu diwaca Baizudin. Tapi isinya ini ana sing salat 2 rakaat dengan rampung jangka 11 jangka menuju tanah Irak. Bagi kita sujud biasa habis nih. Kalimat itu cekau ya saya bilang habis ni wa mituni bi qadri hasbi hadi. Lah menunggu aku sih orang apa ngukumi kitabe secara pribadi ki hati-hati. Wong sujud iku aqrabul abd ila maqbud. Cedak-cedake hamba maring sing Gusti kuwi nalika sujud. Paling cedak nalika sujud, termasuk tasbih iki paling cedak-cedake hamba marang Gusti Allah. Ojo diganti kalimat lain kecuali tasbih. Tasbih kan macam-macam. Ana subhanarabbiyal a'la wa bihamdi, ya subhanarabbiyal azimi, ya sajada dia alladzi khalaqa wa sawwara wa saqqa wa basara bi hawli wa quwwati. Fa tabarakallahu asrul khaliqin. Ana sing sajada wajhi wa mukhi wa asabi. Akeh kalimat sujud iku. Lah itu nganggo tasbih kabeh. Ojo sing sawian iku. Itu rada membahayakan. Karena apa? Au makhlukin akhar kasujud lisan amin au samsin au makhlukin akhar atau sujud kepada makhluk lain selain Allah, termasuk sujud kepada Nabi Muhammad sekalipun. Nah itu bisa jadi murtad. Sujud ini tapi ini anggap yang subhanallah la yamu wa la yasu. Upamanya subhanallah ala ya kenapa? Subhanallah mau bisa sakit kok. Nanti subhanallah. Sekarang kan biasa orang tahu lakon. Iki pas sujud tadi kan ya instan. Aduh, wajahnya biar kau lain. Subhanallah itu. Nah, tapi nek kalingan ya subhanallah di layanamu wa ya atau subhanaman layanamu wa bisa subhanallah bisa subhanaman layanamu wa pakainya subhana maha suci. Sing ini dilakoni jamaah. Sujud kami bahasane sujud tilawat berarti kudune ya perlu mengerti awak-awak. Sing mengko Aku iki diumumke. Iku akhirnya tak sujud tilawat. Nek maknan kok maca Fatihah, kan maca Fatihah. Aku ini pernah 2 kali pas maca sing ana tasbih ngene iki. Oh, terus wong do kepring semua. Guru kowe ping pindho. Tak ngertine. Ngertine ruko ora jumlah imame sujud. Lah aku ngadeg mana? Ruko mana? Kowe ping pindho. Lah iki ning celongat iki ora nyaman kejaba nek ya wis ana pembelajaran ngene termasuk wong itu barang kan ya
iso ana afate maksudnya nek kabeh orang ngerti iki menurut sing tak rasane ana afate. Afate jadi musak masih salat makmum ketika orang memiliki pengetahuan. Lah kuwi mulane ya nek sing ning kene mungkin iso ora. Lah sing wong itu kan ribet wong ngaji ya ora. Oh sing makmum iki bandane kudu maskon. Usri wis beli Jibril. Lagi wonge awake teman, dadi ribet ah. Misalkan langsung iki kok barang sujud orang dikarepe. Sujud kok ngatur mana rukuk mana nanti. Iso mosak masih makmum. Jadi mulane aku kadang golek ucing kelangan delok. Nah, kuwi. Persoalan ini kan hanya sekedar persoalan sunnah dilakukan. Ning nek sing pokok-pokok dadi rusak kan ya misake. Ketika sholat rusak, Pak makmum. Jadi ya, akhirnya aku tambahan. Nah, aku dulu belajar sih nek dulu kok ana praktek sih. Sing praktek sing ora salat resmi maksudnya. Ya, jal salat. Nah, terus imamnya yang salat Iqra, pergi pas kuatan aku sujud sih. Baru ngadeg mana baru ruko. Lagi aku sujud, wah kita di ruko. Lah aku ngadeg mana ruko mana? Lah aku ping yo. Wah, berarti wis kapok wis. Tak jane yang kawe Pak sak lengkap teh. Kok juga mungkin berapa kucing kan terus. Ya sing masuk kuwi sunnah karepe Pak dilengkapi tapi malih musak masih yang lain soalnya orang tahu majelis. Kejaba sing makmum mahsurin, bahasa fikih makmum mahsurin ini makmum sing terbatas terhitung wis terlatih. Orang campuran orang-orang lain lah kuwi bisa dilakukan secara lengkap. Jadi nak makmum mahsurin makmum sing wis terbatas sing makmum inti saja begitu. Makmum inti iki asli wis dilatih. Kayak orang makan juga. Lah begini. Aku nak ning pondok tak lakoni. Pondok kan yo cetok kabeh ora ono wedok sing makmum. Wah jadi sir kabeh ngadeg meneh maca surat meneh. Macane dasar musyakot kan ana kae ning tengah-tengah ana tasbih anu. Tapi yo terus sujud yo kabeh dengan sujud. Ngadeg meneh surate tak teruske terus rukuk terus kita sujud meneh. Ora ana masalah. Enak ning kene ora padha tingkat pemahamane ora padha timbang do musak mati kedapa nek wis terlatih iku mau. Iya masalahe wong itu iki domune ora krungu. Sing kumpul iki ora ana krungu. Sama iki ku ana sujud tilawahe. Carane ngene iki do krungu wong lanang mbrina. Lah sementara nek ora krungu mentore. Ya nek dikai salam ya ketika tadi imam iki kerukono. Oke. Salah wong awam itu modal kula nggih mboten saged paring malah mate rusak. Ndak rusak. Sementara nek aku kan surat kuwi kontakane ya cara kaya sekolah duha kan hal kumut. Nah khusus itu mungkin sekolah ameta sa'adu nanti karepe dene cara kan ngliwati sing sakot kan ana tasbih mangke. Karo Iqra ana loro sing ana tasbih dengan al-insyikaq karo dengan surat Iqra. Tapi yo sakwene ora tak wene sithik iku ngembar iku. Dene ora wajib menawa itu. Nah, masih. Pengetahuane ribet ditembus kejaba nek siap ngaji kabeh, siap tak prakteke no ya. Nah, aku siap melengkapi itu. Au jawazan muqawatatin pada sini enggak kasih tsunami di sini. Au maksudin akor. Iki nek ning kene nyontoke sing hafal kok siji tok Iki mau kan sing bangsa iki kok ya sing mburi ya. Ora bangsa kauli, bangsa iki. Nyikatake huruf, nambah huruf, ngulangi huruf mungkin jadi sing bangsa afal iki kasujudi di sunamin au samsin au makhlukin asal.
Wal kismu salis utawi bagian kang nomor 3, sebab murtad kan nomor 3. Murtad etikodi, murtad afali, kalau murtad qauli. Murtad sing basa qaul. Wal kismu salis utawi bagian kang nomor 3 iku al aqwalu pira-pira pengucapan. Wahya utawi pengucapan itu kasiratun jiddan, akeh banget. Latal hasilu kang ora terhitung. Minha saking al aqwal iku mau. Aqwal sing iso ndadekake murtad. Minha iku setengah saking aqwal, kaulun sing ndadekake murtad. Iku ayakula yen ta muni. Sapa wong muslimin karo muslim munine ya kafiru. Ngundang wong muslim ya kafiru, ta'ali. Ya kafir, dene. Ngono kuwi murtad. Sing murtad sing diceluke ra kae ora ngefek. Mulane rasa ngamuk. Sing murtad sing nyeluke. Hei wong murtad, rene. Kan murtad dhewe. Hei wong Yahudi, ora kena muni ngono kuwi. Ayo ya Nasrani, hei wong Nasrani. Ayo ya Yahudi, hei wong Yahudi. Wong Islam ora kena dinekke, ora kena dipanggil seperti itu. Elek-eleke wong Islam, ya tetep aja diceluke ya kafir. Kadang-kadang sok ketentu saking serike misalkan ora kok sembayang ya dunia nang kafir misalkan. Padahal nek sekedar ora sembayang nek pernah syahadat, urung pernah di cancel syahadatnya kan ya tetap muslim. Nah, ora salat, terus ngakoni kewajibane salat. Sakjane aku Pak Mas Rasul kok abot niku. Nah, yo kalau wajib ya wajib. Nek kudu iso lakoni. Ngono kuwi ora metu saka Islam. Ora keluar dari muslim, tapi nek Nasrani wajib ora sama ora wajib. Lah kuwi kan murtad. Di murtad nek wis ngakoni salat kuwi ora wajib, poso kuwi ora wajib. Kan akeh wong Islam sing ora poso. Nek masih poso sahur barang, bukane bareng, tapi nek ning Kendal, nah, mlebu warung. Wah saiki sing ngono kuwi. Poso-poso munggah ning kon bojok mangan duren. Wah aku ki dirungokne ndongan dhewe ning arep pesane kok. Dadi poso-poso ngomong mangan duren. Nek apa ya sahur ya buka. Wong bar mulih tapi dikandang-kandangi keluarga dia. Artinya dia itu enteng ning bab batalke poso, ora nglakoni sembahyang ki enteng. Ning sepanjang sik nglakoni bahwa poso kuwi wajib, salat kuwi wajib, iki aja pati-pati diundang ya kafiru. Jadi itu resikone ning wong sing ngundang. Ya kafiru Yahudi, ya Nasrani. Utawa ya atimat dini, wong sing ora duwe agama. Nah, kuwi ya ora kena. Kan sesekali kan awake dhewe malah ketika musim derep nolak, wong sing ngandel brambang, nggo brambang dinane Jumat. Ning ora masjid kan ya aku sak weruh. Kayak Jumatan, dia do ngahuk ning isor. Isor apa wis isor korsem. Lah dia do salat ya liran tok ora salat. Kemungkinan kan ya muslim juga. Lah itu orang kenal diundang ya kafir. Ya dibiarkan saja karena mereka belum mampu melaksanakan kewajiban. Ya atimat dini muridan bidzalik. Innalladzi alaihi mukhatab minad dini kufrun. Muridan bidzalika annalladzi alaihi mukhatab minad dini kufrun. Jadi nek sing dimukhatab iki duwe agama kok diundang ya atimadin kanthi muridan bidzalik ari yang duwe keyakinan nek dhek iki yo disebut ora duwe agama iku iso ndadekake kufur. Aw Yahudiyatun aw Nasraniyatun aw sabidinin utawa Yahudi utawa Nasrani utawa duwe agama. Lah iku aja diuneni ngono. Wa kasuhriyati bismin min asma'i ta'ala. Lan kaya suhriyah menghina bismin kelawan asma min asma'i ta'ala sange asma-asma Gusti Allah. Jadi Gusti Allah kan duwe asma jumlahe 99. Jenenge Asmaul Husna. Iku ora kena dina. Nek dina iso dadi murtad. Awatihi utawa ngino janjine Allah.
janjine Allah bakal arep mlebu swarga ngono. Nah, iki ora kena dihinakan. Awak iki untuk ancaman Gusti Allah. Mimman la yahfa alaihi nisbatu dzalika ilaihi, mimman saking wala yahfa kan ora samar alaihi ing atase man apa nisbatu dzalika bangsa aku mengkono. Apa nisbatu dzalika bangsa aku mengkono. Apa tulisnya? Suhriya. Saiki usum Allah ning stiker uning nih sampean tak catet ahli swarga. Iki kan yo piye. Kowe sing nyakep. Mungkin sohriah aku. Nah, mimma la yu'aris qadu dzalik al-isma wal wa'da wal wa'id. Bangsa iki maring janji untuk ancaman untuk asmane Gusti Allah. Itu orang mau disuhriat, orang mau dihinakan. Ya orang mau disombongkan. Lah itu memastikan orang mlebu surga ya ora iso, tapi nek memastikan orang yang beramal saleh, iman dan beramal saleh mlebu surga iki seharusnya. Saleh ya kalimat saleh iki bagian dari pemahaman innal ladzina amanu wa amilus sholihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Nah, iki maknane kan sak wong sing beriman, lan sing beramal saleh kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Baginya adalah surga Firdaus tempat tinggalnya. Nah, si beriman beramal saleh bagus surga, cetha. Jaminan. Tapi sampean masih di surga lah, kuwi jaminan. Ini nama apa sing ngagake awakmu tak dapat kali swarga mungkin kadang itu donga. Kamu iki ngomong apa sing Dianggap iki ndongake. nah mungkin sebab yang ngerti jangan ahli amal bagus. Ini sakit tuh. Iki mesti bagus surga tapi ya senajan ora ento kuwi kok. Tapi nek kalimate kuwi wong sing beriman dan beramal saleh mesti mlebu surga iki bener. Ning nek menunjuk orang lah kan yang ngerti Gusti Allah tok wallahu a'lam biman ittaqa. Wallahu a'lam biman ittaqa Gusti Allah sing ngerti. Nek pamakannya kok aku ki orang beriman, aku yang bertakwa. Apa meneh nggih selamat. Berangkat gue sudah bertakwa. Beriman dan bertakwa kepada Allah. Tapi sing ngerti takwane iki Gusti Allah. Kene pamakan takwa ki kota patenan ora ya. Ora ngerti. Lah nek memang asli kabeh perintah dilakoni, kabeh larangan dilanggar ya memang itulah sejane sing takwa. Lakon baik iso ana surate. Saka polisi. Padahal sing lagi surat iki ora kenal. Iman takwa ora surate. Ono pernyataan takwa iki ono. Surat saka polisi. Surat lakon baik. Ora ono. Di syarat-syarat ning lamaran pamong ae ana pernyataan iman dan takwa kepada Allah ya ono. Kuwi ana terus dikantil terus iki. Terus SK-ne surat kelapan baik itu ke polisi. Lah ngono bukti kelapan baik itu pokoke ora di penjara. Wala apa ya kok ora kecil polisi, ora di penjara itu terus kelapan baik. Nah di penjara 5 tahun nggih polisi ora ngetoke surat kelapan baik. Nyolong konangan kan ono kalau. Mulane takwa itu yang tahu hanyalah Allah. Wallahu a'lamu biman ittaqa. Ning standar wong sing takwa ku ya sing dikitoke karo para khutbah kae. Kanthi nindaki sedaya amal sae, perintah-perintah insyaallah lan nilai sedaya laranganipun. Lah kuwi untuk menetapkan seseorang bertakwa atau tidak ya Gusti Allah. Nah awak dhewe sing cara lahir coe mulane kalau seni niki sana bos saya guys saya. Nah Gusti Allah niku sesuai ngehumi karo kesaksiane sak sekitare. Tapi ora iso membidik ini pasti
masuk surga mungkin orang iso. Terus azan ya? Betul. Ada azan. Subhanahu wa ta'ala. Wa ka'ayyakula law amarani Allah bikaza lam af'alhu. Wa ka'ayyakula lan kaya yen tah muni sapa wong muni ning ngene. Law amarani Allah lamana perintah ingsun sapa Gusti Allah bikaza kelawan kaya mengene lam af'alhu mongko ora nglakoni sapa ingsun. Kok Gusti Allah perintahku ngene no aku mah ora nglakoni. Muni kono kuwi mortal. Nek menang wae tapi ora nglakoni. Kuwi ya dosa. Gusti Allah perintah salat. Aku ora melaksanakan salat. Dosa gede. Soale ninggal ke salat wajib zuhur, asar, maghrib, isya kan salat wajib. Iku al-asil akbar. Tapi kok diucapke nek Gusti Allah wae perintah karo aku langsung. Ki lha kok ngene? Salat. Mbak. Nah, kuwi kok ngentek muni diucapke iki sudah dadi mortal. Ora usah diucapke memang apa iki jenenge keberatan untuk melakukan. Lau amarani Allahu bikaza lam af'alhu. Au lau saratil qiblatu fi jihati kaza ma salaitu ilaiha. Lau sarat lamun dadi apa qiblatu qiblat. Dadi ku fi jihati kaza ing dalem anak kene masalah itu alaiha maka orang Arab salat sebisa ilahi maring kiblat itu mau. Jadi umpama wae kan wong sekedar kalimat-kalimat umpama kiblat iki dileh karo Gusti Allah aku mah ora pak menghadap ke kiblat. Misalkan seperti itu. Pokoke iki kalimat mengandai-andai. Au law a'tani Allahul jannata ma tafaltuha. Law a'tani lamana mekai sapa Allah ingsun. Mekai ingsun sapa Allah Gusti Allah aljanah swarga, maka waktu ora arep terboni sapa ingsun hak ing swarga. Mustaqifan malih ngremehake. Aupun hiran utawa hale ngedengake, ngetok-ngetokke lil anati maring angase. Fil kuli ing dalem sekabehan. Dadi umpamane Gusti Allah pak terboni swarga aku mah mung ngono iki murtad. Dadi ora usah diucapke. Nek bang Robi sumpah buat neraka. Ora usah ngucap-ngucap sing kaya gini. Soalnya itu nuduhke anate. Angas iki yo mingkari. Wa ka'ayakula law akhadhani Allah min tarki sholati ma'ama ana fihi minal maradi dolamani. Utawa iki contohnya umpama muni ngene, wa ka'iyakula lan toh muni sapa wong. Law akhadhani Allah umpama Gusti Allah nyiksa maring aku. Pitar kiswati sebab aku ora salat. Ana ing dalem salat ingsun iku fihi. Ing dalem minal mardi saking lara. Umpamane aku lara, terus aku ora salat. Kok Gusti Allah kok nyiksa? Zalamani. Berarti Gusti Allah iki zalim karo aku. Itu bisa jadi murtad. Aku di lara ya ora salat. Kok aku disiksa? Berarti Gusti Allah zalim karo aku. Kalimat ngono aja diucapke. Nek diucapke iso dadi murtad. Al-qala li fi'li hadasin. Hadza bi ghairi idillah. Utawa muni maring perbuatan sing sebuah kejadian. Hadza min ghairi qudratillah, hadza min ghairi takdirillah. Iki itu takdir Gusti Allah. Umpama ngono. Iki dadi murtad. Sebab apa? Apa sing wis kedaden iku kabeh takdir Gusti Allah. Khairi wa syarri minallahi ta'ala. Mbok eleh mbok apik kabeh sakaune Gusti Allah. Mulane nek bar salat kan mesti wiridan awake dhewe. Allahumma la mani alima aqaita wa la mu'tiya lima manata wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu la ilaha illa anta. Nek umpamane aku pak entuk dhuwit terus memang asli terdiri entuk dhuwit ora ana sing iso nolak. Nek nang Gusti ora pak mekei, ora ana sing bisa mekei.
Delala ono wae kok ketemplek kok kesandung. Sakjane Pak itu rezeki berkah. Aku soalnya pernah kejadian. Itu berkah gone loro. Nang Pak Yonda kan wedi pasti kresek. Wah iki untuk rezeki berkah tekan omah iso mangan berkah teman. Tapi nang Pak Yonda iki ono jenggilan nang tengah dalan. Duplo iki ambrol pasti ora kuat. Sampeyan salatane. Wah, iki berarti ya wah manya lamuk tiya lima manata. Ora ana sing iso menehi nek Gusti Allah nyegah. Enggak jangan kayak terus tidur kok kesandung polisi tidur. Berkata amjad, apa ya? Coba gimana? Jalan terus. Lah piye? Mosok kan njupuk sing wis mau rata ning dalan. Tahu aja gelondongan kan. Tahu sing gelondongan. Dadi nek Gusti Allah arep menehi ora ana sing iso nolak. Nek Gusti Allah ora arep menehi, ora ana sing bisa menehi. Jadi Allah aja diklaim wah kayak nek ora tak akane aku ngono ora mangan aja nek muni ngono. Cara kasarnya kayak gitu tuh. Wong nek mlang ngene iki. Ayo gemer kabeh. Jaluk karo Gusti Allah kae ra. Gusti jaluk temne. Buka di. Nah, saiki jaluk aku. Halo. Halo. Nah, nek ora kuwi piye? Lagi PKI. Ora? Dikai lah. Lagi PKI dengan kuwi. Dadi apa sing awake dhewe diduweni iku kabeh pawehe Gusti. Cuma pawehe Gusti kan ana sababiyae. Ana hukum kausane. Ana hukum kausane. Dadi iso uga sebab ikhtiari iso kok tanpa ikhtiari. Kadang-kadang yang sak nemu, kadang-kadang tahu-tahu itu hadiah, utawa-utawa bilang selamatan. Dalam selamatan ya padahal kan orang merencanakan lah itu rezeki. Utawa dina selamatan orang ketemu dalam kita nih. Kalau kita nggih Pak Mekei. Kayak wingi iki mungkin Pak Guru Mundur iki ning ngono ora ketemu aku. Aku lebih kok anda berkah. Sebenarnya Pak Guru Mundur iki. Ya aku berarti selama kali mata itu nek Gusti Allah Pak Mekei iki ndeloknya tetep tekan. Jadi kabeh itu kapan sing tekan dadi rezekine kemplok berarti Gusti Allah mene rezeki. Nek ora hendak kemplok cara kasare kuwi urung dadi rezeki. Utawi teramalkan berarti dadi rezeki. Iso ngesai dhuwit. Sakjane pang diamalke urung tekan anu wis ilang, perusak kamu dah. Tapi nek tak dilebokne kotak amal lah wis dadi rezeki. Gusti Allah rezekine yang iso go dimanfaatkan ning awake dhewe dimakan, iso go nafkahi anake makan ning omah, sing mbayarke pom, dinoke klambi, bayarke sekolah, dimondokke, komplit dadi rezeki kabeh. Nek dikelumpukke terus muspro lah urung dadi rezeki. Sik dangkal ae ndrai kegaduk polisi tidur ya urung dadi rezeki. Wa manika lima ataita walamu ya lima manata. Mulane ning kene dikai garis. Nek aku ana kejadian kaya ngene kok dunane iki kudu terdiri Gusti Allah. Ngono iki dadi murtad. Kan sono wong sing ngomong iki ora terdiri Gusti, iki salahmu. Ora iki terdiri Gusti Allah. Kudu terdiri Gusti Allah iki salahmu misalkan oyo-oyoan. Iku sing bener ya iki takdiri Gusti Allah. Umpamane wong salah ya padahal wong matani. Ya kan ya salah matani. Tapi dia mati sebab dipetani wong wis dadi takdir Gusti Allah. Khairi wa syarri minallahi taala. Api elek sing tumipun awake dhewe apa tumipun ning kancane apa tumipun ning apa wae iku kabeh takdir Gusti Allah. Ma asabahu musibah illa bi idznillah. Kabeh iku takdir Gusti Allah. Aja ngentek duneke dudu takdir Gusti Allah. Nek duneke dudu takdir Gusti Allah iso dadi murtad. Au qala li fil hadasin hadza bi ghairi takdirillah. Allah syahida inti al-anbiya'u awil malaikatu au jamul muslimina bikadza ma qabil tuhur. Utawa nekseni
au to lamono nekseni inti al-anbiya'u. Ini namanya inti al-anbiya'u. Saya punya nabi-nabi. Awil malaikatu utawa punya malaikat-malaikat. Au jamul muslimina uta sakabeh muslim. Bikaza kelawan kene. Maka piltuhum. Maka ora napa sapa jeneng hum ing anbiya malaikat lan wong Islam kabeh. Lah iki ndak boleh. Ora nampa kehadirannya nabi, kehadirannya malaikat, kehadirannya wong Islam itu ndak boleh, bisa dadi murtad. Nek kalimat iki jarang-jarang diucapke. Nek sing kalimat takdir iki mau, nah sok terjadi. Au qala utawa muni ngene, wa af'al kaza wa in kana sunatan biqasdil istihza. Aku ora pak nglakoni kaya ngene iki. Wa in kana sunatan senajan iki sunah hukume. Biqasdil istihza. Misalkan salat sunah duha, moh aku ora pak nglakoni salat duha. Dengan nada istihza senajan dihukumi sunah. Ngono kuwi bisa dadi murtad. Tapi biqasdil istihza kelawan nejo mino merendahkan. Au law kana fulanun nabiyan ma amantu bihi. Utawa muni ngene, umpama ana wong kae dadi nabi no aku ora beriman. Aku mau beriman. Ngono kuwi dadi murtad. Senajan diyakini nek saiki Pak sahabat dengan nabi itu ora bakal ana nabiannya. Tekane dina kiamat. Ya ana bakal menurut pelajaran ana bakal nabi teko iku Nabi Isa. Nabi Isa sing biyen ora Nabi Isa sing teko anyar. Nabi Isa yen barrafa'ahullah sing diangkat karo Gusti ning langit ning akhir zaman bakal arep medhun. Itu nabi diangkat sadurunge Nabi Muhammad. Ora nabi baru maksudnya. Au akto alimun fatwa faqala ishhada syar'i muridat al-istighfar. Utawa wong alim aleh fatwa faqala ish nak mana ish hada syar'i syariat ini muridan kan ngarepake al-istighfar yang menghinakan yang ngremehake. Jadi nek ana seorang ulama wong alim berfatwa terus dhek ngremehake syariat itu. Ish asluhu ay syai'un. Ay syai'un hadza syar'i. Ayo syai'un. Opo bu? Aish, apa kuwi? Aish hadza syai' apa syariat kuwi? Muridan al istighfar. Jadi kalau menghinakan. Misalkan ana Pak Kiai berfatwa tentang kurban atau tentang fikah. Terus apa kuwi? Kalau niat atine istighfar meremehkan. Iku iso dadi murtad. Au qala utawa muni laknatullah ala kulli alimin. Laknat Gusti Allah ing atase saben-saben wong alim. Muridan al istighraqa asyamila lihatil anbiya. Iki iso dadi murtad. Nglaknati wong alim. Ora ngawur iki. Muridan al istighraqa kan ngarepake kabeh keseluruhan istighraqa ngentekake. Asyamil sing merambah lihatil anbiya marang salah siji para nabi juga. Iku iso dadi murtad. Utawa muni ngene, utawa muni sapa wong ana bariun minallah. Aku bebas saka Gusti Allah. Au minal malaikati utawa bebas saka malaikat. Au minal nabi utawa bebas saka nabi. Au minal qur'ani utawa bari minal qur'an. Au minal syariati utawa bariun minal syariat. Au minal islami utawa bariun minal islam. Saku Gusti Allah ora, malaikat ora, nabi ora, Quran ora. Itu salah siji iki kan kabeh. Allah, malaikat, nabi, Quran, syariat, Islam. Iki salah sijine dibebaske. Ana bariun minallah, ana bariun minhu. Iku iso dadi murtad.
au qala li hukmin hakama bihi minal ahkami syar'iyyati laisa hadzal hukmu au la a'rifu al hukma mustazian hukmillahi ta'ala. Iki yo dadi murtad utawa muni ngene au qala li hukmin utawa muni maring babakan hukum sing hakama bihi minal ahkami syar'iyyah sing dihukumi ditetepke nganggo hukum syariat. Misalkan hukum li zakari mislu hadir unsaying misalkan. Gusti Allah netepke hukum rezeki nek lanang mikul, nek wedok gendong. Wong wedok bagiane separone anak lanang. Wong lanang itu 2 kali lipat begini wong wedok. Iki kan hukum sing ditetepke karo Gusti Allah. Iki kok diunani laisa hadzal hukmu. Ini bukan hukum, misalkan seperti itu. Iki iso dadi murtad. Senajan artine antep iki tetep kudu diakoni. Nek iki hukum Gusti Allah ngene, dene sampean Pak lakoni monggo, ora tak dilakoni ya monggo. Kan akeh wong sing gugat kuwi. Ana padane bagi rata kan yo pirang-pirang. Ning hukumnya Gusti Allah, wasiat Gusti Allah, yusikumullahu fi auladikum lidzakari mislu hadil unsayain. Ini wasiat Gusti Allah. Lagi ana au qala li hukmin hakama bihi minal ahkami syar'iyyah laisa hadzal hukmu. Ini bukan hukum. Utawa au la a'riful hukma au la a'riful hukma atau saya tidak tahu menau tentang hukum ini. Mustahzian hukmillah kanthi menghinakan kelawan hukum-hukume Gusti Allah. Di menghinakan hukum Gusti Allah cetolno kuwi iso dadi murtad. Senajan abot ora dilakoni aja dihinakan. Mbuh ki hukum kaya hukum warisan iku mau utawa hukum jual beli, hukum riba. Soale kadang-kadang wong muni bunga dipadake karo riba, nek bunga ya iso go riba iso go ora ngerti, tapi nek riba ki kalimat riba kan Gusti Allah sing dawuh. Iku cetha harame aja pati-pati menghalalkan misalkan itu. Kan hukum riba kan hukum haram. Riba-riba apa wae misalkan seperti itu. Tidak boleh. Sebab itu Gusti Allah sing netepke. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Cetha. Sing jengleh ngono ki ora butuh ulama ahli tafsir. Cara kasar itu. Cetha harrama ana haram. Harrama ngaramake riba ing niku. Sing hukum-hukum jengleh ngono ki ora butuh tafsir, sing ora kena dihinakan. Termasuk hukum pembagian waris itu termasuk ora iso dihinakan. Senajan ana sing daerah-daerah sing antep, tapi aja dihinakan. Tetep kudu diakoni. Lidzakari mislu hadil unsayain. Au qala waqat malawi anu tak sang dihaka wa huwa a'lam bisawab. Maka kan para bapak-bapak kira ana tengah jawab ya. Wis bisa komat terus. Itu nanya. Amin.